Balyazat, balyazat. So, harta itu tidak akan berkurang sedikit pun kalau disedekahkan. Tapi bahkan akan Pak.
menikah kapan kapan tak dalaman kulo sih boten parkawis semenggo umpah sesarangan jalan kulo tumbuh juga dari kursi bedan bro mayang arus ganti ke kantosan ubi nyuruh samudra dari bangsa mitri panjirnya berbopo semua boleh bro. Dengarkan sarimbit si berjawab dengarkan sarimbit ikan batil berkotek berberanak pun lalu jangan kotek samut berani tak kesangat seno tidak dengan asto pinangan dan kakung bersama ewan dini pinangan dan kakung Ahmad Robiatul Huda putra saking panjirani Bapak Muhammad Yazid karena Ibu Siti Romlah kanti alur aneko pustiko maniko warno ingkang tansah nebaraken bondo arung kang ambar ambar sumambra wonten saidheki pawiyosan dekorasi pinanganten ingkang sampun punoto asih dadosaken asrinipun sesawangan pinanganten kakung sumawon yang jahat itu mata salam kula, kula dongaaken panjang umur gadah putra ingkang soleh lan solehah rejekine kathah barokah sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun maringi tanpa wilangan anggenipun paring rahmat nikmat hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya ugi kawilujengan lan berkahipun Allah kaparing dening Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat keluargi ugi pendherekipun ingkang tansah setya tuhu ugi kula lan panjenengan sedaya dumateng para tamu kakung sumawana putri sesepuh ugi pinisepuh ingkang dahat kinurmatan
dumateng para satrio satrioning negari ingkang rinten dalu mikawula dasih. Ugi mboten kata lupen dumateng para alim sarta para ulama ingkang rinten dalu tansah cinaketan kalian kitab suci Wahzuning Ilahi minangka dados panuntun wonten ing panembah. Jih nuwun sewu kepareng anggen kula gempil kamardikan panjenengan sawatawis anggenipun sekeco panjenengan imbal wacana. Pramila minangka kula dados pranata adicara saged amedharaken titi lampahing Sang Hatmojo pinanganten kekalih ingkang badhe magelar adicara ing dinten samangke. Antawisipun jemeniko satunggal pembukaan, nomor kalih jemeniko pemaosan ayat suci Al-Quran, nomor tiga pasrah saking ingkang pungkasan jemeniko doa panutup. Pramila kangge adicara ingkang kaping setunggal jemeniko pambuka, kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing madyaning sasana saged mau suratul Fatihah tumuju pinanganten kekalih mbok menawi anggenipun nyayai jejibahan bangun baluwisma bangun rumah tangga kaparingan dening Gusti Kang Maha Asih lan Maha Welas Subhanahu wa taala kangge adicara ingkang kaping kalih menika pemaosan surat suci Al-Qur'an ingkang dipun mandharaken dening Ustazah. So, harta itu tidak akan berkurang sedikit pun kalau disedekahkan. Tapi bahkan akan hadiah meniko memberikan berkah khususnya